sembahyang ondo lowo bang rambutan ora modho ora putan nonton sarengke penguri-uri kabutayan nonton sarengke pengjalani salat sembahyang Jarane pangan ore kabudaya nonton jarane pangan yo sing njaran anake lanang nonton jarane pangan ore kabudaya nonton jarane pangan ojo lali salat sembahyang Jarane pangan ore kabudaya nonton jarane pangan yo sing njaran anake lanang nonton jarane pangan ore kabudaya nonton jarane pangan ojo lali salat sembahyang ayo ayo tuh ate ate ya oh ya halo oh ya oh ya oh ya nonton jarane pan ore kabudaya ayo ayo yo nonton jarane pan yo sing njaran tapi ayo ayo nonton jarane pan ayo rene nang Wonoboyo ayo ayo yo nonton jarane pan ore kabudaya nonton jarane pan jarane anake lanang otok kowo bang aukum ya oh ya
sing jaran anake lanang nonton jaran kepan ora dewasane nonton jaran kepan ore ya nonton jaran kepan Ayo nonton jaran kepan ore kabut ayat nonton jaran kepan aja lali salat sebayang tapi secele ojo dikurung yen dikurung dikurang dosa mulut Jaran kepan asmo sebrati kusumo jaran kepan kedawat reso nonton jaran kepan ore kabudayaan nonton jaran kepan dolali sholat sembahyang ayo Lah iki pakemi Mas. jentit dhisik iku. Yo, iki sing jenenge jaran mleding, Mas. Cos. Yo, jaran mleding sak mleding-mledinge. Ana sing jaran ditumpaki, ana sing jaran ngadeg. Sing jaran leto siji ke. Ya iki sing jenenge jaran kepang. Jaran uri-uri kabudayaan. Yo Mas, lanjut Mas. Anian ranggawa tali siji sekurang umur arep
asik kurang Yo. Oh, iki sing jenenge jaran gerakan poco-poco. Peng pira iki Mas Lenjing iki Mas? Wis ping 3. Wis kono dipenakke lenjangking. Yo Mas, lanjut selak sore. Ayo yo. Yo. Keye keye. Keye keye. Keye keye. Keye keye. Keye keye. Keye keye.
ae